anjar mening ya ajaran sing iring para mantri jajang season kedua sing nonton ya sik akeh banyak nih kaula muda basar-basar nggih tasik setai basar-basar sik padha sik iki kok mbok bareng jam piro Bel lho niki lho sampe dalu lho Pak Yanto ya ngono dek iki paling dah bubar ya sampe mengi awakmu ngono full ke Pak Yanto nggih Pak Nudi full Pak yo moncrot kancane boten pun derek dek niki mawon ya apa Mas sing ora dinyanyekne kuwi mang niki wau panyuwun saking Bapak Pitoyo kalau wau Jambuala sampun bojo loro tombo kangen Sidorondo gerigis ngamen 4 monggo jenengan Sidorondo ya Sidorondo Pak Pitoyo iki Ipan lho iki Pan aja kaya ngono Pan nggih nggih siap nyapa kok Ipane ndak mati kok guyu nyapa ngono lho Pan Oke, mari ki sayang. Wah, kaya ngono lho. Oleh sayang lho kowe mriki. Apa njaluke lagu? Boleh, wo. Letung. Yo, mari ki ya. Nggih, siap. Monggo niki napa, Dep? Sidorondo no kok. Mbah Lurah mboten kan ninggah malih. Ngendi, Mbak? Pak Rudi Santoso lho niki. Pak Rudi monggo tembang Sidorondo. Napa anu? Nggih menika. Panjenenganipun Bapak Yanto, monggo Pak Yanto. Wah, Pak sinten? Pak Carek. Wong nggih Pak Carek monggo. Pak Carek Isnu lho. Wong nggih monggo Pak Isnu. Oh mriki mawon. Nggih. Rene iki kowe ditanggap. Nggih nggih. Oh malah ngongkon kancane nyanyi. Yo batin kuwi Pak Carek. Pak Isnu. Yo monggo kanca-kanca. Hei! Persiapan pasukan joget habis ini ya. Lewung Dewa Tresno. Ses. Yo. Ayo tinggal. Yo. Sedulur desa Jenglong Harjo Madrosu Jenglong Harjo jasa damai alami hijau sejahtera aman mesra Mas Andi yo Mas Andi oh singiraku wis tak aturi sing tresno malah saja
tresno welas sejati rasane diramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo janjiku piye aku sabar ngerteni kowe lan aku muga dadi jojone ora kena kawane tak enteni randane ora nyono sampean sabar enteni ning nyatane tresnamu luar biasa Dewa Tresno duet karo sampean